Pak Syalon. Pun kersane lho Bu. Ben ra ngantuk. Kula boten nyekel lho Bu, mengke saestu. Ayo. Dadi ngene lho Yan Dian, dadi lho sing tak gandeng Dik. Sing tak gandeng ki kudune Dian lah kok malah Pak Sahlan. Lah aku lho mbok tinggal Mas. Ya rumangsaku ki mau kowe kok. Masa aku nganggo peci Mas. Oh iya ya bentuk-bentukane ya beda kok. Pun monggo aku lho nganggo parabola. Pun niki Dian jenengan rahapi sak kersane panjenengan. Piye? Putra Wijaya goyang Pak. Nah nggih ngoten lho. Gadisku lamar jandaku dapat. Zaman Edian wong tua rabi perawan, rawane yang bengi nangis wae amarga wedi karo manuke. Iki piye wong tua rabi perawan.
pesawat awis.